Welcome back to my YouTube channel iki kembali gugup. My YouTube channel Kinsainem Official, guys. Kok gitu toh simpak saya. Gini guys. Gini. Aku ki turut prihatin karo Mbak TKW Hongkong sing kena penyakit HIV. Aku aja ngorok tomo. Guguke ngorok iki. Guguke ngorok. Tak tangekne. Pokoke aku sakjane iki turut prihatin. Lek kawin iki yo, lek kawin maksud kawin koyo kewan lek kentu iki lek ijlik lek ijlik iki sing steril gitu loh, sing resik. Lek kalian seneng main belakang apa mlebu ngen silet ngono kuwi, ngen silete ngono kuwi sing resikan, diresiki dhisik, dicuci, enek sterilizer, enek obate lho guys, enek obate. Juga enggak sembarangan, kentu ki enggak sembarangan. Kentu ki enek teknike, harus jaga kebersihan, harus jaga kabeh ya. Jadi enggak sembarangan, enggak angger, enggak piye yo. Enggak suka-suka gitu loh ya. Kabeh ngicil iku mau ki kudu ndek lek sing mlebu mburi iku ya gini. Lek sing mlebu nggek mburi iku kudu ngosongne lambung. Lambung itu harus kosong, enggak ada sisa makanan. Ada kata sisa makanan itu kotoran yang dalam lambung kita, tai. Ojo harus disteril nih ben lek dikawin iku gak ono sisa kotorane, ben lek dikawin iku bersih, manuke ora kecampuran kotoran gitu. Terus iku pun enek minyak, terus iku ki sekaligus kaya antibakteri kayak gitu, enek minyake. Tukune nang dinem ndek apotek, cari ndek apotek gitu. Iku enek gitu. Lek enggak nganu ki kalian konsultasi. Tapi lek wong minim dadak konsultasi kesuwen. Iya juga sih, wis pokoke edukasine Sainem hari iki kudu lek arepe kawin jalur mburi iku ya harus disterilkan lah lambungnya ya, dikosongne ben ndak ada sisa makanan. Ngono. Terus nggih minyak diweki pelumas sing akeh ben ora sakit, ora perih ngono. Ya apa neh sing karo mbak-mbak banci ya. Iku kan cocok akeh main mburi enak nem seret, main mburi enak nem sogok mburi enak nem seret. Sakjane manuk kecepit iki rasane piye sih? Apa rasane padha karo cewek nalika lek dileboni ondol-ondol bolongane ngono kae. Apa ya ngono ya? Rasane iki manuk kecepit nang bawuk iki piye? Aku kan juga penasaran tapi sayangnya aku wedok ngono. Sayangnya aku wedok. Jadi aku gak ngerti rasane manuk kecepit iku mau rasane piye. Kayak gitu. Aku penasaran guys, penasaran juga. Terus lek manuk ya intine iki lek kentu iki pancene penak. Kentu iku dibutuhkan untuk setiap pasangan, untuk setiap wong sing normal kayak gitu. Jadi lek wong sing normal iku mesti ngiclik. Lek sing ora normal ya mau ngiclik. Ngono. Ya iku wis memang faktane ora usah didebat-debat ritet. Wis ngono ae. Ojo lali kentu ya.